Ayo Mbak, yo duit itu biar yo. Ki danane kok. Yo, ki danane ra apa-apa. Sapa sing ora kedanan mripate lala gawe awe aku garasa hatiku yen punyawang esem lan guyumu yo sayange anak kula ora apa-apa rondo kono joko kembang desa aku bisa keturutan omong putra urip bebarengan wate aku kedanan arino wengi kedanan prawan ibarate kodho gayo lintang Pak RT Nardi monggo niki rencangin niki. ayo Mas Pardi ya rene Lali Pak. Piye nggih? Tak rewangi pati geni pamriye karepen lulo atine aku ora bakal rabi mung sliramu priya tak enteni sesarengan kalian paguyuban Kong Gentong Raja Sawer maju Raja Sawer. Iya iya iya. Masuk. sapa sing ora kedanan mripate lala gawe awe Iya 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 iya. aku garasa hatiku yen punyawang esem lan guyumu yo Sayange anakku loro wis rondo ana joko kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan Mbak Fitri aku kedanan Pak Sugeng arino Mas Dapi-dapi rasa ayo kelingan kedanan bujang ibarate kodho gayo lintang yuk tak rewangi pati geni pamriye karepen luluh atine aku ora bakal rabi mung sliramu priya tak enteni inggih matur sembah nuwun menika wangsul dumateng panjenenganipun Bapak